Bismillahirrahmanirrahim. Murwani gelaring budaya ndherekaken kayipun para tamu putri kakung sinegahan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantus agung pakurmatan katentreman dunya krayon. Bukitan sakunjuk kasalira kajiwa dumateng jiwa kula lan panjenengan jaya. Katiti wonten rikalaken prayogi injak tukap siang punika. Paraswan pamentri budaya campur sari satria nada ingkang keparang makarya sarengan kalian Abi Manyu Audio. Ugi sinuwun panjenengan lumantar Triwidya ingkang setunggal bapa sajuga para marsa katur sangganing para lenggah. Dene pamundhut tamu katang hormatan Bapak mungguh sekalian Ibu Parni kanthi niat ning swasana ngregenaken swasana prayogi pancing samangke bebilang genipun aturaken angan suka ndherekaken kayipun para tamu wonten kirang sakanatipun namung wonten awanten nanggunging samudra kang sami Jengkar Widyawati wingking saking Laledan Kabupaten Semarang sawanipun Mbak Ati Ambarina ndherekaken kayipun para tamu. Sumusul Widyawati ingkang kepareng jumeneng sawanipun Mbak Linda Maya Satria Nada. Parandene Widyawati ingkang lenggah sisih kiwa piyambak sowan Widyawati ningking saking Laledan Kabupaten Magelang. Febri Nisa Satria Nada. Swan pamentri budaya campur sari satria nada ingkang keparang makarya sarengan kalian Abi Manyu Audio. Ugi dipun mestanton anggen sarengan eksis video syuting sugeng lelenggan para tamu kanthi lestarening budaya Hambabar Jatining Bangsa. Salam pambuka Satria Nada. Mas Priyo tak ngajeni
Matur suwun kanthi lestarening budaya ambabar jatining bangsa salam pabuka pamentri budaya Camursari Satria Nada ingkang keparang makarya sarangan kalian Abimanyu Audio Sound System ugi dipun lestantunaken sarangan eksis video syuting ndherekaken negahipun para tamu putri kakung sinegahan nyarengi kadang-kadang pramila diatur sugata katur sangganing para lenggah sowan Widiwati wingking saking lalatan Kabupaten Semarang Ati Amba Rina Satria Nada. Ngaturaken wilujeng enjang dukap siang. Inggih, menika sowan wonten ing laladan Kuncen. Karangduren nggih. Ngaten. Karangduren. Wonten dalemipun Bapa mungguh sekalian Ibu Marni. Bapa mungguh sekalian Ibu. Menika nderek mangayu bagya ya Mas Wandi. Menika dhawuhipun pinang temanten sekalian. Menika Mbak Ambar kalian Mas Heri. Mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bagya mulya. Amin ya rabbal alamin. Bejo donya lan akhirate ya Mas Wandi. Menika sing disuwun. Ki donga pangestu katur panjenenganipun para lenggah Windayani. Nggih. Menika nderek atur pangripur Mas Wandi sesarengan Campursari Satria Nada. Ngaten kapangarsan panjenenganipun Bapak Guru. Bapak Guru. Nggih, naik daun Satria Nada. Naik daun. Nggih. Iya penabuhe nom-nom. Nggih. Iki tunggale do kerja nggih. Tunggale do kerja, tunggale do izin. Oh. Akeh PNS kok ya. Iya, ngasih ngebos apa iki ngebon Mas Anggit. Iya. Aduh, parane. Heeh. Wis rek angger celuk jenenge. Gedene semono bagus kok ngono celuk kote. Kok kote lho Mas. Wong piyaine bagus gede dhuwur kok. Lah iya kok celukane kote. Nah, alah. Nggih, niki diaturi ingkang laras lan nurungi Mas. Nggih. Panjenengan tak aturi bawa situasi. Oh, situasi. Nggih, mengko. Niki karmenanipun Bapak anggota dewan. Ngeten. Pak Pramujita. Inggih, leres. Nggih. Rintingane Mas. Pamintaku nimasito asih atut runtut tansah reruntungan ing sarina lan wengine jatana kinggang yen cedhak tansah monglah sida
asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas hanetepi wajib Sido asih braya swanten Mbak Ati Ambarina katur sane brenggah disambi tindak-tindak mangke Karo mlaku-mlaku ya, Mas. kadang-kadang pramulati sampun warate. Aku kang setya satuku Sinuman ya sengkut loh Mas. Wah, nggih. Langsung nih. Ngoten. Bar snack terus bakso. Bakso. Nah. Mugi antuk berkah
Nun. Iki Pak Bosku ya rawuh. Sinten menika? Mas Slamet Lembu Jaya. Lembu Jaya. Mengke ngersakaken Biasane ngersakaken lelagon. sampun anu Piye? nyuwun ngersakaken lumantar mbah menika. Lumantar Mbah. Ngersakaken Iya. Brantosena kalian Warudoyong. Warudoyo karo Bratasena. Edan Bratasena. Edan Bratasena. Nggih. Mangke pun tenggo ya, Mas. Katen Mugi antuk barakah ing pipi Matur sembah nuwun setunggal langgam miyak sepening sasana sowan Widyawati wingking saking lalatan Kabupaten Semarang sampun kepareng miyak sepening sasana darak negahipun para tamu putri kakung minulya. Prayogiwan cita sesarengan pamentri budaya campur sari satria nada kepareng nyuwunaken malih Widyawati kepareng jumeneng Linda Maya Satria Nada. Wilujeng enjang tunggap siang Mbak Linda Maya. Nggih, durung-durung panyunan pamundutan sampun kata sanget. Sampun kata sanget. Wis tunggal bobo sajuga kaaturaken. Nggih. Sak menika wonten apa mawon mang waos kerumiyin Kang Mas. Pamundutan menika wau wonten kesayangan sing nyanyi ya kudu Mbak Linda Maya. Nika Kang midhangetke live streaming nggih, Pak? Nggih. Oh, nggih. Menika wonten Bratasena nggih. Mbak Linda Maya. Lah, jenengan iki lho senengane. Warudoyong ya Mbak Linda Maya. Nek Warudoyong niku kelangananipun Ibu Ati. Dadi kudu sing nyanyake kudu Ibu Ati. Ibu Ati. Terus sing ya Allah sayangi Bilqis. Kuwi ya Mbak Linda Maya. Ya Allah sayangi Wandi. Ngono to ya. Ora, iki suwe ora disayangi dadi. Ora disayangi. Tenane to, Pak. Aku iki saiki anu netral. Wis suwe ra kabon kasih sayang. Paling kambon. Lah nek kok bapake ngono lho. Tenane ngono. Jih, saderengipun niki ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng warahmatullahi. enjang kagem Bapak Ibu tamu undangan ugi keluarga besan ingkang mijil saking pundi, Pak? Banjari. Oh, saking Caket mawon lho. Nggih. Oh, nggih. Bapak kepala suku Nggih, Bapak sugeng enjing wilujeng pinanggihan kalian dalam sak rencang lumantar Satria Nada campur sari. Sini kuyung rencang-rencang Abimanyu nggih, Mas. Abimanyu Audio. Nggih, kalian ekcis lumantar live streaming. Lah tulisannya EXCIS ya, Pak. Ila Jawa ekcis. Badhe tepang juraganipun Lembu Jaya ingkang ngersakaken Edan Bratasena. Lembu niku sapi, Jaya niku gede. Gede, sukses lah. Sukses. Berarti juragan sapi sing pun sukses. Pun sukses. Amin. Biasanya nek para juragan sapi niku piyantune nggih biasane lho Pak nek rencange kula niku piyantune nyah-nyah. Nyah-nyah ya. Sak napa malah kalih penyanyi. Nah iki mbah benana sik. Ingkang pundi ta piyantunipun? Oh, nggih. Sowan Bapak sinten asmanipun niki?
Pak Samidi. Samidi. Nek malah kaya jenenge Menika operator. Pak Slamet sound Utomo. system. Oh, Pak Pak Slamet. Oh, Pak Slamet. Badhe ngersakaken lelagon Edan Bratasena. Injih. Dipun bawani niki. Oh, injih. Biasane Kok Oh, nganggo bawa injih. barang? Biasane nek ning somo gawe ngagem bawa pinten Pak Wandi? 300. Berarti nek kene muda ya. Bu aku iki genano sik. Injih. Pak Slamet pinten Nek Pak biasane? Slamet niku mesti nggih Brotoseno? sampun piyantunipun niku biasane sampun peka Oh, niku lho. peka. Lah nggih. Lah aku sak pekewo lho Pak. Oh, Jenengan terus kula sak ngisine rogo-rogo ngono marai kancane. Marai pekewo ten nek ngene iki ya Kang Mas. Lah iya. Lah iya ta ya. Kok jago nganten kancane nggo dompet kono nggo tas. Iki ngerti ndak Mbak Dinda Mayang kesowan kok ya. Cil, matur sembah nuwun Bapak Slamet. Kok Di- malah ken nyayang barang iku lek dukan Ibu Slamet mengke. Mugi-mugi rezekinipun tambah berkah lumintu. Amin. Injih, pinaringan panjang yuswa. Ngeten. Cih. Sebelahe pengen dongake apa ora? Niki donga stok dongane kula tesih kathah lho, Tesih Pak. akeh. Mbok pilih panjenengan kersa kula dongake. Mas Eko. Mas Eko. Mas Diaturke Eko. nggih Pak Wandi. Ngaten. Nggih. Nek ngersake bawa jenengan pun sak-sake bawanipun panjenengan napa? Rasa nganggo bowo sene engko lho, same lho. Nggih betul. Sithik mawon. Sithik. Nggih. Pelok biasa ya. Cih. Nggih, matur sembah nuwun. Pawartos kagem kadang besan Sutrisno kanthi lir gumanti foto sarengan risang benane sarembit. Monggo menika cawisan foto kathah sanget. Wonten 70 rol mengko ndak mboten tak. Ya saiki ki ora rol-rolan lho. Wewaton anteping kalbu hamung dawuh kang cinandi leluhur kang paring sabda ulah krida lahir batin yuwana kalis rebeta hange nai tiase sami Mas Toto ya lenggah apa ora golek Sinten? kok ora golek dami kowe Mas sinten? biasane Lho, ya anu rencange jenengan teng mriki kok kathah men to, wis Pak? entuk telung bong kok dami kok Jami. kok sempat men jago nganten lho Mas Nika nggih enten juragane Brak Mas Agus. oh Lah ya, kayak mburi dhewe. Mas Agus Nek ora nyawer ya Kasyanto bangeten lho Mas Agus iki. kuwi putrane Lembu Jaya ya lenggah lho Oh, ingkang pundi? kuwi biasane ya cok anu lho Oh, nggih. Conjok Ingkang teng lagu. ngandhap pohon niki. iki lho iki Pundi to? anake Lembu Oh, Jaya alah nggih, Mas. Berarti putranipun Pak Slamet. putranipun Pak Slamet Oh, nggih. Sowan Mas sampun gadah nganu? Wah. Garwa? sing lenggah kene juragan kabeh kae juragan susu Juragan susu. Oh, nggih. kayak juragan Mas Win ya eneng Oh, nggih. Mas Win niku juragan apa? slot kuwi lho Ngawur. Nggih. Monggo aja. Ngaten, Ngaturaken monggo. wonten Edan Brotoseno
Iya juragan sapi yo gaul mengenai tetembangan lagon. Lah ije. Dadi ngersake lagu ya sing kira-kira gayeng. Lah ya, lah sing ngersake ya Allah sayangi Bilqis ku sapa? Ki Pak Guru lho. Pak Guru sing duwe campur sari. Oh, ngoten ije. Mbok pilih badhe nyawiji sarengan Satria Nada ngersake tetembangan lagon utawi badhe nyuwanten piyambak nggih angsal bawa nggih angsal. Nggih, matur sembah nuwun prayogi wancita sesarengan Satria Nada Campursari ingkang tasih kepareng nyuwunaken lumantar Widyawati ingkang wingking saking Laladan Kabupaten Magelang. Sowan Mbak Febri Nisa Satria Nada. Yo. Tepi-tepi saking Magelang nggih tekan Kabupaten Semarang. Oh iya, sehat apa? Sehat. Kok lemes ngono ngopo to? Aku. Heeh. Kurang kasih Ngomongin sayang. bareng apa? Kurang kasih sayang. Kok iso to? Lah napa lah aku ki wong turu dhewe. Oh iya to, Pak. Nyambutke dhewe. Lah sing wingi wis ana. Wingi. Sing wingi. Apa wis beda meneh saiki? Sileh uang tak. Lah ya piye kurang wani ragate kok. Wani ya jane. Masa? Oh kono kok Ora gati apa? urusan romekar aku ora kuat. Juk, sing ngasuh jenengan ana. Cih, marak sowan. Sowan Mbak Febri. Cih. Diaturke sowanten panjenengan ingkang jumbo kalian swasana. Nggih. Duet ya, Pak? Nggih, derek panjenengan. Oke, lagune Puspita Nolonge mau. Ngoten, monggo. Oke. Puspitonolong Abimanyu Audio Eksis Video Shooting Wanodya ayu utama ngambararung ing sasmita mulan leng-leng brata agawe sengseme mekar lan melatiri nonte katon ginelung dak kanthi aneng jagat katresnan. Tiada yang lebih berat, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Ada yang kau tahu, lagu yang sudah yang sedih tresnan dan baku. Lan ono liya wong
Sembah nuwun Priagung tamu ingkang keparang margi Gung Budi sampun pingatuk dawuh amegukati boreh ngaturaken lajengaken rantamaning tata upacara wonten ri kalenggan prayogi amegukati badhe ngaturaken mobah pusing penggalih katur sangganing para lenggah namung keparang katon kandhek wonten ing jangga pinakaras bombong bebek rasing manah amegukati nyunugan panjenengan kang kinurmatan Bapak Muhammad Nur Majid sarjana ilmu politik ingkang badhe kasumbel panjenenganipun Bapak Sugeng Ananto dalasan Bapak Trubus jumeneng wonten ngajenging para tamu putri kakung sinegahan badhe hamba bardaya pambagya wilujeng parahipun para tamu putri kakung minulya prayogi wanci sasana pangandikan namung keparang kasumanggaken sumangga nuwun. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalikal ayati liqaumi yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Nuwun, kula nuwun wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, pangarsanipun agami ingkang riten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntuning kiblat ing panembah ingkang saduhuluring budi. Wonten ngarsanipun para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang langkung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Wonten ngarsanipun Bapak Dr. Andes Pujo Pramujito minangka Ketua Komisi D DPRD Kabupaten Semarang ingkang tansah kula hormati. Wonten ngarsanipun Kadang Pisan Sutrisno, keluarga ageng Bapak Nardi sekalian Ibu Harni saha para penderek putra pinanganten kakung ingkang dipun sepuhi panjenenganipun Bapak Giyanto saking Tlatah Banjari Desa Cukil Kecamatan Tengaran ingkang tansah kula hormati. Boten kata lumpen dumateng para tamu sedahan kakung Semawana Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami saha ingkang tansah minengku ing suka basuki. Para kadang reda muda taruna ingkang tansah kula tresnani saha ingkang tansah kula banggaaken. Para kadang seniman, seniwati, satria nada ingkang sampun nderek kregengaken swasana pawilahan menika ingkang tansah kula banggaaken. Kanthi linambaran trapsilaning budi miwah ngaturaken sewu agenging pangaksama. Mugi pinarengna wonten ing mriki kula hambuka kanthi wiwaraning suka, wenganing wicara, duaraning kandha, kanthi marak mangarsa hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe kewala sekeca wangun pangandikan. Nyuwun pangapunten kula siged saantawis inggih awit mradhapa saking keparengipun ingkang amugati nun inggih Bapa mungguh sekalian Ibu Marni kinen kepareng kula ngaturaken wigatosipun sedya babaring prahargan prasaja wonten ing rikalenggahan menika. Anamung saderengipun kula matur supados purwa madya ngantos usana sakmangke tansah pinaringan rahayu wilujeng. Monggo sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Agung inggih awit sih nugroho ingkang sampun kapatedahaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah saged hambabar swasana tentrem lahir terus ing batin. Katitik wonten ing kalodhangan injang siang menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal dalah ijabatu dakwah nuhoni punapa ingkang dados atur undanganipun Bapa mungguh sekalian Ibu Marni. Kanthi syukur alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan sehat walafiat boten wonten pambeng satunggal punapa-punapa. Boten kata lumpen sholawat miwah salam monggo sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya kunjukaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya antu-antu menggah syafaatipun awit wonten ing alam donya langkung-langkung syafaat benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu kakung putri ingkang minulya,
awit saking raos bombong birawani manah labet rawuhipun para tamu sedaya ingkang mugati nunggih Bapa mungguh sekalian Ibu Marni boten kuawi matur priyangga dumateng panjenengan sedaya salajeng hanya raya dumateng kula kinen matur dumateng panjenengan sedaya ingkang sepisan Bapa mungguh sekalian Ibu angambali ngaturaken pambagya raharja wilujeng menggah serawuh panjenengan sedaya sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi kepareng para tamu hanya kecakaken anggenipun pinarak kanthi mardu saha mardikaning penggalih ngantos dumugi sak paripunaning prahargyan prasaja wonten ing rika lenggahan menika. Ingkang salajengipun abuk pilih ingkang mbugati anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya awit saking tangkep asta lan wonten kekirangan ing samudayanipun sae menika arupi gupuh lungguh lan suguh kirang nuju prana lumantar kula ingkang ngamugati mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami. Atur ingkang salajengipun bilih wonten ing wedal menika Bapa mungguh sekalian Ibu tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit sih berkah lan ridhonipun saha kanthi donga pangestu panjenengan sedaya Bapa mungguh anetepi seperangan darmaning asepuh amiwaha putra Amahargya Siwi ngentas pitulus kenya nuninggih putrinipun ingkang asesilih anak ayu Ambar Aryan ingkang sampun jinatukrami dening anak Mas Bagus Heri Setiawan putra kakungipun Bapa Nardi sekalian Ibu Harni ingkang pidalem dusun Banjari Desa Cukil, Kecamatan Tengaran, Kabupaten Semarang. Wonten adicara ijab kabul sampun kalampahan kala wenjang. Dinten Rebo Surya kaping 3 Desember 2020 wonten ing papan menika Dusun Kuncen RT 12 RW 3 Desa Karangduren, Kecamatan Tengaran, Kabupaten Semarang kanthi pinaringan Rahayu Widodo kalis ing sambikala. Ingkang salajengipun wonten ing wekdal menika Bapa mungguh sekalian Ibu angkrawuhaken sanggya para sesepuh dalah para kadang sedaya sak perlu nyuwun berkahing donga pangestu. Mugi-mugi kanthi donga pangestu panjenengan sedaya Gusti ingkang Maha Agung tansah amayungi kawilujengan, katentreman saha kabagyan. Tuwin tansah hanyi ngepi rahayu wilujeng saha tansah angkluberi rezeki ingkang berkah satemah putra pinanganten sarimbit anggenipun gebyur ing samudrani bebayat saged lulus raharja. Tudunipun saged mujudaken setunggaling baliwisma ingkang sakinah mawaddah warahmah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala enggal-enggal pikantuk momongan ingkang solih lan solihah lan salajengipun saged atut runtut reruntungan dumugining kaken-kaken ninen-ninen. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu kakung putri ingkang minulya atur ingkang salajengipun Bapa mungguh sekalian Ibu ngaturaken agunging panuwun dumateng para sanak kadang tangga tepalih mitra sutresna ingkang sampun paring pambiyantu arupi punapa kemawon sae menika bau suku lan eguh pratekelipun ingkang sedaya kala wau pambiyantu panjenengan sedaya karaos ageng sanget tumrap Bapa mungguh sekalian Ibu anggenipun amangun damel ing rikalanggahan menika. Bapa mungguh sekalian Ibu nglenggana boten saged ngunduraken karana tata lahir muhung kaunjukaken wangsul wonten ngasanipun Gusti ingkang Maha Welas saha Muasih. Mugi-mugi sih kadarman panjenengan sedaya kacatet minangka amal soleh saha pikantuk leliru kamulyan kabagyan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sinaosa Bapa mungguh sekalian Ibu sampun hangkrancam angkracik sedayanipun kanthi saestu anamung kasunyatan dubungkinipun sedya tasih wonten kekiranganipun. Ambuk bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya para kadang paraga amung tamu
anggenipun mapanaken papan palenggahan kirang sak trep kalian kepareng panjenengan sedaya lan ugi para kadang pramuladi anggenipun ngabiyantara wonten ngaso panjenengan sedaya kirang ing trapsila ambuk pilih anggenipun atur pasugatan kirang mirasa saha kirang nuju prana lumantar kula ingkang ngamugati mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangasami saestu andadosaken raos suka bingahing manah ambuk pilih para tamu kakung Semawana Putri tasih kepareng hangklajengaken anggenipun lelenggahan ngantos dumugi saparipunaning prahargyan prasaja wonten ing rikalenggahan menika. Sagunging para tamu kakung putri ingkang minulya, mbok menawi namung mekaten punapa ingkang saged kula aturaken minangkani sulih sarira saking ingkang ngamugati. Ambuk bilih wonten galap kang sulih atur saha kirang tata krami. Kula hanamung titah limrah tebih saking kasampurnan mawantu-wantu nyuwun lumuntring sih samudra pangasami. Semanten atur kula wa wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baparing pangandikan pambagya wilujeng sampun keparang paripurna wonten ngarsa panjenengan sedaya. Bepilih dereng keparang dipun lajengaken tata bocara malih prayogi wanci tasih sarengan Pamenteri Budaya Campursari ingkang keparang ngaturaken angan suka ndherekaken kanggebipun para tamu sowan setunggal bapa sajuga lumantar widowati ingkang keparang jumeneng wonten Mbak Ati Amba Rina Satria Nada.